Masak apa le? Wong enek wong nang Amerika kono. Kabeh mbok peleki ngene. Iku berarti irunge sehat, mak normal iso gebres. Masak. Iso Sajek kok alah yo. lemes. Jangan terang nek meleki wong sak kampung meleki kabeh. Gebres kabeh kowe tak kandhani. Perkara jangan terong. Jangan terong ngono lek gebres ra kekaruan ngono. Mak, Mbak Dina masak no. Mbak awakku wis rada menak sithik wis tak nggo mergawe kok mbok kongkon-kongkon ae. Iki bangun apa nae yo. Aku kok dibungan bangun oleh karmu yo. Yo. Dibangun neh mur. Apa dadi anu? Pokoke gawean iki tak golek Antek kopior nah. iki banyune ora marah. Ya ora lah kok mara nang ndi. Wong banyu nek mara nggone tanggane. Ya marane ya nunggu awake dhewe lah. Iki wis dadi gudang ra kakaruan iki lho. Gudang. Sapa sing gelem ki lho cuci gudang lek damis pean. Buka cuma numpuk barang, Mbak. Wis nek hisap dan diweno wong. Apa sing diwehno? Yo kabeh. Menumpuk-numpuk iso. Ya akuarium kuwi pe tak wehno wong. Sapa sing gelem kere. Lho Rafa kabeh dinggo lunjak-lunjak iki lho kon nukokno. Enek ling wis dipasang. Sik to sabar. Yo enek ora tau dienggo kok. Gak. Endi wong anu ya tak onokno kabeh nek wis tak ijol kerupuk nek. Lho guys. Wis ditambahi. Ya adem. Ya, Mbak. Adem iki, Mbak. Gonum kae piye nah? Adem, guys. Tambah adem wis. Lek karmu iki dikek gawean terus pokoke nggo heman anu lek karmu ketoke. Ya, Mbak ya. Pokoke sawene nang kene iki apa neh yo. Heeh, nggo heman. Saurung mencolot kok kene iki alon nanti kongkon nek wis mencolot kok kene iku lek karmu jope akeh. Angel. Cekelane iki angel. Terus ndek mau nganu apa neh tak digawe ka lho. Ayo. Oh, omah kae omah anu apa jenenge? Omah apa? Banyu. Didandani. Oh, wis jos. Omah banyu. Lan kae ya wis dadi kayak tembok. Wis gak Mbak gak bersinar iki, Mbak. Iya, Mbak disote kok gak mantul, Mbak Mur. Iya. Biasanya walah ger tiar rene parake. Lah iki ora itu. Biasanya bersinar. Oh. Demi. Sampeyan tak kei nang tak kei apa ora ngger iki. Wis sithik-sithik dhisik. Tuh, engke gawean lekmu ndek niki. Mbok kei gawean apa neh? Anda dia nggo heman pokoke lek karmu isine nggo heman ndekne. Nggo heman lek mecat kowe iki sam. Lah, jadi golekno gawe. Lah yo. Ki sampeyan nek tak penak ra iki nah lek iki. Iki nah lek. Iki nah lek titeni. Tapi kok kene gak ketok mantul lekmu. Heeh. Lek nek iki enake diapakno lek? Gedangnya aja dipateni kabeh. Ndok kabeh. Ngono. Oh, kayak gawean neh, Pak. Kira dhewe, Pak. Ra. Lah kok banyune piye lek mbok gawekno? Lah iki nek ditutup iku gak mbok gawekno bolongane kono. Bolongan tau kono sak bolongan tawak. Saiki tok iki lek buka alung jojrok rono ngono ae. Mbok gawekno neh. Buka kualan. Gak apa-apa. Kualan lek ketoke ngono, maksudnya mbok bodol mbok kayak ngene lho lek, sret ngene ae. Kowokan. Tetep mbok kayak kowokan ngene lho, ngene. Heeh, bak kayak bak ngene lho.
Dadi banyu sosor. Ki enake lemah apa? Diuruk nang lemah apa? Lah kena ditanduri apa ora? Dodong telo apa? Kena. Sing ndi? Sing ndi? Iya le ben diratakno misan. Kene aduh, kene tanduran yo ora enak. Lah ya mani kon golekno lemah. Aja ngonoan ora kena ditanduri. Lemah, roh apa ora? Tak telpone mani langsung ae iki. Kok sik ora bar master langsung wis kok aku ora nganggo sik lemah ki golek-golek kok asam ndang langsung eneng apa piye le. Lemah kok ben digawekno lekmu. Banyune rono ngono lho. Gawe kuwakan ae. Gak sasi selang. Selang ki banyune kurang kuwalan. Banyune gede kok kene iki. Iki tak telepon manin dhisik. Wis. Duwe man pokoke lek karmu wis kadung mancik nang kene, ora wedok ora lanang. Wulan-wulanan. Lah nek wis raya ngeli wonge cekelane. Wis dadi kono. Wah, bayane tenan. Anakku jajal tak telepone. Ki lek karmu mbok kei request apa neh? Ngono, guys. Sik tak telepone, guys. Oh ya, aku ora ngurusi kowe. Aku ora gampang nek aku. Alah. Kok gedang iki ya diturai lek aja mbok pateni kabeh. Heeh, tak kon ngethoki ben sik iki tak anu nelpon maning dhisik, guys. Oh, ngono kuwi syuting wis adem ku lho. Oh, asik ya iya gak? Wis asik, guys. Iki yo ditandur, sok men tandur gambuja. Gambuja sok enak wayah udan nang kene iki urung wayah udan kok nek udan ku lho lagi. Iki tak kongkon apa mlester kalenan. Kalenan tak kon mlester. Sak mampune. Tuku pasir sak tepake lah gak apa-apa, Pak. Oh gak sah sak anu mergo kok turai akeh. Iya lah. Takon kalenan iki lho nggih tak kongkon. Tuh iki gitu wis yo bagus kan. Iki idene lek dames iki. Ide semacam ini piye apike piye. Aku terok ngene iki terok Manohara. Wong aku tekok kono kok. Nduk. Kok nduk. Iku piye? Nah, kayak tak kon mlester, guys. Wis pokoke mlester kono dhisik. Ben banyune ben gak kalenane ben bersih. Nah, kayak iki tak kongkon. Iki tak kongkon mlester. Tak kon mlester, guys, ben ketok rapi. Tinggal kok kono kok gak kono ketok rapi siji, rapi kabeh. Lagi kok langke di apa jenenge dicat ben bersih. Iki kalenane tak kongkon anu ae. Tak kono apa jenenge nggih. Lester banyune ben jos. Mantap ki tak telepon mani. Wis apane iki resik-resike, guys. Kapung lek karmu nang kene. Lek karmu ki angel nggih sekelane. Nek gak dicekel iku kon nukokno neh. Ki lho, nggih. Nah, iki kon nekakno ngisor mbek Arifin. Kuwi kon nekakno ngisor tuku neh iki. Tak tuku neh, guys, iki. Kon nekakno ngisor. Tandur kates lho, katese. Kok gak iso ya tanduri apa ngono. Sitok wit ben wadem ngono. Nek wis mati urung tak tanduri. Ketepeng kan. Tapi kan wis minggir ngono ketepeng. Sok bet kita tanduri kono ben adem ya. Jadi nek wit loro. Alah panas kok neraka. Neraka jahanam sing belok. Karena apa ya Allah, ya Allah. Hadiah apa lepat lah panas sing ngene. Kene panas kok. Ben adem, guys.
Oh, kalenan kene iki lho, guys. Tak kon mlester ben bagus. Ben rapi. Kalau kayak toto-toto, aku tak wasisan ngresiki kae. Oh, iki. Ae. Nek diketoki kabeh. Jambu kae gak usah ketok ya, mir ben adem. Jambu kae gak usah ketok ya, Pak, ben adem. Jambu aja ketok ya. Ben adem ya, Pin. Adem. Hah? Dadi ketok ngene ae lho. Ben gak uwah gak apa-apa, mok ben nggo kembang-kembangan tok ngono ae lho. Nah. Ku gedang-gedang kuwi diketok sing ndi ae. Iki tak tukokne lemah uruk dhisik. Pesen mani en mani. Kayak ngene adem nggih, gak biasane mau mantul nggih. Iki dicat ireng, Pak ya. Sore tukokno karo iki misan. Wis dicat ae Pak iki. Iya lah Pak, kene ireng kok ono abang. Jadi iki iki apik Pak. Tapi lah, gak usah marai raket tok, suwen. Yo cete ireng to Pak, kok abang ya. Ireng ae kok masih san iki lho, kok iso abang iki piye le Pak? Iki kan ireng to. Nah iki ireng kae diceti ireng pinggire. Nek gak lek karmu ra ngatasi iki. Wis kinggo karek nukokno uruk. Engko nek banyu kokono langsung kon gawekno bolongan ngono ae. Dijebol ra apa-apa, tapi digawe ngene lho. Kotakan ngene sret ngono jero. Banyune iso grojok. Kualan kurang. Ki mok tak mene kurang iki, guys. Sak menit tok kurang iki. Banyune iki. Kanggo aku kurang. Ya kanggo kene-kene iki. Wis pokoke digawe neh. Wis ta engko nek ideku jos iki. Wong aku ndek kae wis tau dadi inspektur. Inspektur kebersihan. Jogen-kene. Ini iki wong kok direncana ngir. Gak ngira. Teboke opo ya kira apik ya. Iki koyo pendhop koyo kuburan Jepang. Koyo kuburan Jepang. Nek bengi kan peteng ya. Peteng lho lampune urung didandani. Kok kuburan Jepang no? Iya ya Mak ya, iya. Kok gereja Jepang. Gereja Jepang yo ngene kabeh ya. Wis ki tak telepon mani dulu. Oh, katese do mateng ya. Tapi yo do bongko. Bongko katese Gus panas-panas. Iki katese bongko. Iki tanduri apa? Kalau buat tak tanduri apa jenenge? Apa jenenge? Pinggir-pinggir ini kok ditanduri. Apa nek ngarani? Tuku ngono ku lho apa Kamboja. Ora adem. Coba sithik-sithik ya, megel. Kates ya mata. Sik tanduri kates ora apa-apa nek wis tak tukokno lemah ho kates kok. Ben panen kates. Oh. Tapi kates iki enak kates sing lehku anu ya. Apa jenenge lehku tuku. Iki sampean kene tanduri suket-suket ora adine adem. Ora tanduri Kemang. Lombok pinggirnya Lombok. Gak jes ya Lombok. Iki lho. Iki apa Pak? Pateh iki nggoyo maning nggih, tapi ngrek kesana wong. Wis ketok sakmene. Pak iki lho Pak ketok sakmene Pak. Engko terus iya maksudnya dhuwure kok terus taleni kayak
kayak kresek terus taleni dadi ndekne gak iso mengembang ngono. Dadi ben jembluk. Carane ngono. Kok rong wayahe. Diketok onoke terus ditaleni plastik. Yo nek bar taleni plastik kuwi engko ndekne gak iso berkah rono-rono dadine ngembange rene ngono. Carane ngono. Nek mbok ketokne ngono ya ndekne berakah neh mendhuwur koyo kae. Dadi nek mbok taleni plastik kono gak iso. Jeruke kae tak kono aja mateni yo nggo heman, Ger. Mergo iki usume koyo ngene, panas. Sok nek tiga kayak rendeng ding omongan nak raka karuan bare. Oh, iki kembang. Kembang iki nggone mbakan. Sirami guys. Iki kayak tandur sok nak berakah ya, Ger. Oh. Kita tanduri iki lho. Ini kudu kena kita tandur kono gak piye. Tak encep-encepno kono apik ya, Ger ya. Tak encepno apik. Gomblang rae ngene guys kono. Sik sabar. Sabar pokok iki sini. Lon-lon. Ombu kok, Ger. Iki tanah bae iki, Ger, sam. Tanah warisan, Ger iki. Ya Allah, iki tanah warisan aku dikek kono lho. Iki ya wates omah Dipas. Lah dulur kula nang. Iki kabeh. Lah aku sedangkan dalan kene gak duwe, Ger. Wis dipas dadak mansar ketika dipasno 10 meter dilalah omahku apa ngepas ya Allah rasane wong ra duwe yo hingkel-hingkel ya wis ora apa-apa tapi ya ora apa-apa terus tak nggoni lah aku tukaran piye ger mbok omah iki riwayat isin-isin wong diguyu wong berarti ya wis dalan pangan pokokku dadi wong sapa sing seleh ya sing salah bakaran seleh ya aku ya mau cuma meneng itu penting golek pangan opene anakku golek pangan opene anakku gak mikir aku di zalimi wong gak mikir gara aku ora mikir ngono iki dianu waya tukaran ya tukaran waya dianu wong ya dianu wong waya anu tapi aku gak diancam wong gak gelati balik rene neh tukaran gluwak gelati njar aku ya tak diamkan saja suarane ngger kelewat jedar tak diamkan saja jalur Allah aku tenan ya aku gak tahu mikir aku balas dendam apa gak eneng aku pikiran ngono kuwi wong aku ngawula nunggone negarane wong kok yo masalah bos sing bener depo wong urip kan golek bendere dhewe nggih iya kowe iya kae iya wong nek golek bendere dhewe yo ora eneng menangi yo wis tak diamkan saja gedange kebakar lekmu lho kabeh kebakar besok ben dikek onokno yo ora apa-apa tapi gak yo gak apa-apa ngok kene nggih lemah padha retak ngono guys tiga tak tukokno neh tak adakno ngene ben resik tapi yo sithik-sithik nggih sithik aku iki gak ngono gak terus ngonto koyo Arifin iki kae kudu ngene kae alah aku wegah omongan Mbak Arifin nah iki atas delok cilik wae lho guys iki kudune nyagak iki yo ora Jawa jablek iki dicagaki biar kenceng ngono piye yo gak gegere gak koyo gegere jablek yo ki enek nandur ya wis nandur komet ki ngasakno jablek komet ora enek gede rugo itu tetep wong lanang ya jan ceblok malah gak kena ke terus gue ben jablek tapi yo gak duwe akal jablek ki kok enak anune guys terus nek dicagaki ngono ben roh ben gak dayek kok geger jablek iki nek iki resik-resik ngene iki nek tigok nek rendeng ger mongkon lekno tanduri
telo iki ora apa-apa. Tandur apa lemak kaya nggone sapa Mbak Tina apa sapa? Tina XL apa Isayang ya. Oh ya nggur kok padak-padak Mas. Pokoke sak mampune. Anak dadi lurah lho. Wis tak gakno pendopo. Nyalon lurah. Wis tak gakno Mbak. Viral ning Jawa jadi Ya kudu no. jarine Dimas Jenner ape nyalon dadi bupati. Bupati nih. Mbak ya bupati ki engko sik lurah. Bar lurah DPR. Bar DPR ben setrep nek setrep. Terus kowe Iya mbur gak tak nang omahku mbur. Lah golek Arifin bal-bal gek enek gak tetep nang nggonku. apa nek ana sana tempate pendopo. Bongkos. Goblok. Ya Allah. Kilo mor gedang setelah mor nasibe terus piye lah mor. Apa tak goreng osto sing iki Pak kono sapi sih. Ya Allah. Apa goreng sing kae lho aku. Sapine mur iki. Kandul. Sapine mur, pitike mur. Walah. Kok gemah ripah loh jinawi sak kewan-kewanem sak wong-wong. Iya, Mas. Tak mbok sing karo mbok. Aku ki ora apa-apa, Mbak. Wis to. Rezeki semakin kita ngkeki yo malah rezeki kok kono kei-kei. Ngono ae aku mikirku ngono. Iki ape tinggo adah-adah lho. Apa kono ku lho. Ben tinggo adah kuwi. Urung mau sing nggo adah-adah bok kae urung kok. Urung tak dibaleni kok. Adem e pinter. Tapi kok nek lawang ya. Mur aku lesu mur. Wis mateng kok, Mas. Mateng. Wah, oseng pindang nih, senggol dong. Jangane pindang, osenge pindang. Ya mur. Dadi kaya apa, Mbak? Gila iki kandhane kene mangane mikir tanggane ya, Mbak. Masa awake kene mangan, dilar mangan iki yo piye ngono ngger sam. Mikir sam ora mikir ngono lho. Denane kan tak yo iku yo jangan aku apa ke. Tak kei panggang dilam. Jane nek jangan sop dhewe pas sam. jangan lodeh ngono ki lomboke engko dhisik Mbak Rafa kei ngono iki gak apa-apa Mbak. Santai, Iya, santen gak apa-apa bagus itu. Iya bagus iki bagus mak aku sih. Oh rapai ngono kuwi iki. Apa panganane ku yo kuwi. Nyanyono saithik godhog terus lomboke langke kuri. Aman. Mbak gedang ki apa Mbak Pakno Mbak? Goreng yo. Jelas. Nanti goreng pemirsa. Apa coba dia ada sisa kayak ini. Gedang inu. Iki mbok pirang-pirang tahun ya inu iki. Nenggok kene ngono aku tuku ngene iki ae lho, Nduk. Ora enek iki. Ora enek gedang iki mbok piye kok. Ora enek wong nandur. Kemarin nanti yo kok kene gedang iki sembrek, rojo, sabo kentang. Ya ya pripet ya sabo kentang kuwi. Onggonku. Yang ini gak enak gitu. Enak blas. Tebah nandur iki paling yo hawane kudu hawa dingin kan. Wis memang lesu.